biyengonmu murati marang cangkri mane wong tuwa nalika Cangkriman ingkang pungasan sampun kula batang lan sampun kula tindakaken. Wis mbok tindakake. Murid ngalabduh darbe ing guru. Kula sampun tanggap Bagus Mukmin Sunan Prawoto kedah nampi pengadilan. Pengadilanipun Bagus Mukmin Sunan Prawoto kudu mati. Iku jawaban kula. Sunan Prawoto kudu mati. Kula sampun perintah kalian bocah soreng kinan den kiai longot sitan koper lumarap wonten ing kaperwatan pinanggih Sunan Prawoto. Ning ndadekne kawuningan aku ora ngutus. Nanging menika menggah jawaban kula sabet kalian cangkrimanipun Romo Jafar Suding Sunan. Yen pancen kaya ngono, lantip kang dadi panggiae tamu. Lah terus kabare bocah soreng. Garantos bocah soreng. Nanging kula pitados saben kula dawuh bocah soreng boten badhe sulaya. Dipun rantos sawetawis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Hadipati sampun pikantuk damel Sunan Prawoto pecah mati. Bagus Mukmin Sunan Prawoto mati. Rongot setan koper dabung. Nuwun sewu Kanjeng. Ngaturi pirsa wonten kadang soreng ingkang pejah. Nggih. Kadang soreng ingkang pejah. Sopo? Soreng pati Kanjeng. Soreng pati tumekaning pati. Menika leres. Durayune soreng pati yang di Kula tilar wonten kawulata perwatan. Oh, tinggal ing kaperwatan. Goblok kowe ae. Layune surung patko bali ana ing dipang jalaran menawa layune sureng pati mapan ing kaperwatan kena kanggo titikan menawa patine Mukmin Sunan Prawoto ana sesambungane kalawan Rio Penangsang nggih Jebeng Rio Penangsang Romo Jafar Jabling bro mantiam baik. Amun seliramu duka kalawan bocah soreng kuwi tanpa guna ning jaman kene sedane Sunan Prawoto yo Bagus Mukmin aja simangga gampang. Mila saking menika kanthi titikan layone soreng bakti tinilar wonten ing kaperwatan mula saka kuwi
sing mutawatirake yen nganti ana wedhah ing Demak lan ing Majan njur ngerti iki bakal bebayani nah wing jenengan mila makaten krana sampun kebacut menawi wonten menapa menapanipun ya tegas wonten boten trinanipun keluarga wonten ing Pajang sambet kalian paktine Sunan Prawata sampun ngantos embet dumateng kula sawetahipun kula gorungaken dika Rama Japar Sudi Jebenario seliramu anak kang tak golo kali amun ana sisih sembire wedra sing tanggung wong tuwa ora kudu nyenggol marang suara mula sawetara seliramu ndak kepal manis kados ngaten metaun ronggo metaun metaun kula Kanjeng Rono rambut nyawang pepenguran nderek pengiranku ayo Kanjeng Ratu. Panjenengan Kiai Kakung panjenengan Sunan Bukan. marang seliramu Sunan Kediri. Panjenengan iki wonten napa to Kang Mas? Aku wedi Kanjeng Ratu. Panjenengan jadi Kiai Kakung menapa mboten? Lho ngendikan ngaten ki mau kok wedi-wedi. Mboten ate napa-napa panjenengan sing ngendikan. Raja Winantu Basuki sowan Berkah pangestu panjenengan sowan kula kalis ing sambikala Rama Kaya. Namung sungkem kula katun ndak tampa pangestune wong tuwa tampan. sanget ing pamunggi dadosaken dumati. Jan kok wonten menapa Kang Mas? Aku wedi Kanjeng Ratu. Boten wonten napa-napa monggo panjenengan pinarak mriki. Kiai Kakung kok. Sabar Kanjeng Ratu. Nggih, Rama Kudus. Ya wong pancen garwamu iki salah bawane ya kaya. Lah iki seliramu Kanjeng Ratu. Nggonmu rawuh ing Panti Kudus, rak yo gedhe. Nggih, Rama Kudus. Gawe kabeh wong tuwa. Sowan sing tanpa sepuro. Ngelangke apa wae. Jenengan ngendikan, mani napa mboten? Hadirin, Maring dawuh yen panjenengan perlu ndak kepareng tinggal muncul aku. nggih. Bareng matur Rama Sunan. Anggen kula sowan wonten ing Panti Kudus, kula kepengin mecicil Kanjeng Ratu. Panjenengan aku ki ora mecicil. Sing pecicil napa to Kang Mas pijen kok nggih? Aku wedi. Boten mriki panjenengan ndang ngendikan. Hadirin, Dawuh yen matur kuwi ditata ora usah sombong. Boten enten sinten-sinten. Jenengan iki kok nggih. Nuwun pangapunten menawi anggen kula matur kok lepat. Ya, Rama Jabar Sodik telanipun sowan kula wonten ing Panti Kudus niki badhe modot Kanjeng Ratu. Apa sadiri? Jan iki piye to? kok aneh to kok ya garwamu ki. Modot sing modot napane?
Kanjeng Ratu ae sing matur aku wedi. Nggih pun, jenengan teng mriki Kyai Kakung kok ngendi kok ngono bae kok ora bebas. Rama Kudus. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Sowan kula wonten ngersa panjenengan. Bali ae Kanjeng Ratu ae. Mangke rumiyin panjenengan ki mendel saged napa mboten? Badhe atur lelayu Rama Kudus. Atur lelayu. Nggih. Jur sapa? Kang Mas Sunan Prawata sagarwanipun. Sunan Prawata sagarwane sedo. Nggih. Nugra apa? Sedanipun Kang Mas Prawata sagarwanipun mboten krana gerah mboten. Nanging dipun krenah kaliyan sanes Rama Kudus. Dikrenah liyan. Nggih. Sapa sing wani ngrenah Sunan Prawata lan garwane? Mboten sanes Dimas Riya Penangsang. Nyaman. Dawuh. Aja sok gumampang ndakwa marang liyan. Lho seliramu kok ndakwa lamun sedane Prawata ya bagus men saka astane Penangsang. Lho apa seliramu pirsa pribadi? Nggih Rama Kudus. Wonten sisih punarpanipun Kang Mas Sunan Prawata. Ya. Wonten Soreng Pati pejah. Sinten Soreng Pati Rama Kudus? Soreng Pati menika andhanipun Dimas Riya Penangsang. Iya. Cetha ta Rama Kudus? Sinten malah ingkang nyedani kaliyan Kang Mas Sunan Prawata menawi mboten Soreng Pati utusanipun Dimas Riya Penangsang. Dadi seliramu iso ndakwa merga ana titikaning bocah soreng saka Jipang Paluan. Leres. Lah terus seliramu rawuh ing Panti Kudus. Ana sambunge apa kamatine si Bagus? Rama Kudus. Sedaya menika pun cetha. Sing mati nggih cetha, sing dipateni nggih pun cetha. Ingkang pejah Kang Mas Sunan Prawata, ingkang mejahi mboten sanes Dimas Riya Penangsang. Mongko Dimas Riya Penangsang menika urip panjenengan Rama Kudus. Pramila sowan kula wonten ngarsa panjenengan, kula badhe nyuwun pengadilan wonten ngarsa panjenengan. Jalaran Penangsang urip panjenengan. Ngger Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nggih. Lho apa wecaning latimu wis mbok penggalih kanthi peninging tirta kawicaksana. Sowan ing Panti Kudus kok njaluk pengadilan patine mukmin. Mongko Panti Kudus kuwi papan panggonan. Papan panggonaning ilmu. Yen seliramu nyuwun pengadilan ing Panti Kudus, kuwi apa ora luput mestine yen nyuwun pengadilan kuwi ya ana Kasultanan Pajang ngersani Sultan Rama Jabat Sukses. Wijaya. Rama Kudus. Kantos kula nyuwun pengadilan wonten ngarsa panjenengan jalaran napa? Penangsang menika murid panjenengan Rama Kudus. Ngerti. Lah nggih. Nyamat uga murid. Ning jur kepiye nggonku bakal ngadili mongko iki Raja Pati. Ora usah didawa-dawa. Jenengan iki mbok mendel to? Rama Kudus. Iya. Oh, menawi ngaten cetha panjenengan mboten purun ngadili kaliyan tumindakipun Dimas Riya Penangsang. Ya ora bisa. Nggih, Rama Kudus mboten apa-apa. Ning nyuwun sewu. Riya Penangsang menika muridipun sinten? Murid. Kula Muridku. menawi sami-sami murid wonten ngarsa panjenengan. Nggih menapa panjenengan mboten adil? Nggih menapa panjenengan tumindakipun Bang Cindhe Bang Ciladan? Menawi Dimas Penangsang dipun Bang Cindhe, kula dipun Bang Ciladan. Aja kaya ngono. Menika cetha Rama Kudus. Wong tuwa ki ra ndidolidake kabeh padha. Menawi ngaten kula niku saged maca dados panjenengan. Nggih Rama Kudus. Keng menapa panjenengan belani kalian Dimas Riya Penangsang? Pendak sowan wonten ngarsa panjenengan, Dimas Riya Penangsang menika mboten gula pintal-pintalan, rokok pres-presan, beras pintal-pintalan. Lho layak mboten langkah menawi panjenengan belani kalian Dimas Riya Penangsang. Mboten langkah menawi panjenengan nyunggi-nyunggi Dimas Riya Penangsang. Beda kalian Kalinyamat. Beda kalian urip
Panjenengan kali nyamat. Pendak sowan wonten nesa panjenengan wong-wong tok nggih to. Rama Kudus. Panjenengan kok guru lho. Iya. Guru ngendikane digugul lan ditiru nggih to. Tindak sak pecak ngendika sak kelima. Dados patuladan sakabeh murid. Iya. Panjenengan kedah tulus suci atine, suci njaba lan jerone. Panjenengan kok mboten Rama Kudus. Panjenengan pirsa ndok Quran. Yo ngerti to. Nek panjenengan pirsa ndok Quran. Ndok Quran iku jabane putih, jerone semu kuning semu abang. Nek digondhok banget mboten bedane kaya sampean. Panjenengan pirsa kok gedhon yo. Pirsa Rama Kudus. Wah, gedhon iku jabane alus. Jerone renyah-renyah, mboten benteng kados satine sampean. Rama Kudus. Mboten napa-napa. Menawi sak menika panjenengan mboten kersa maringi pengadilan bab sedanipun Kang Mas Sunan Prawata. Wiwit dinten sak menika, mulai pati-pat, kula mboten sudi dadi murid sampean wae. Juk, ayo. Kali nyamat. Jembeng Aryo. Jembeng Aryo. Larang. Ojo nganti seliramu keblongot. Sinten tiyangipun ingkang tiyang nyawang wahanan ingkang kados ngaten. Tumindhaipun kali nyamat kurang ajar. Panjenengan guru Kalyamat murid pindhane bapak lan anak. Nanging kali nyamat ngurang tata nungkak krama. Matur wonten kersa panjenengan pandherangan mripate srawean tangane muncrat-muncrat idune wani ngundamana dhumateng panjenengan wani nyuwiyah dhumateng panjenengan kesah saking Panti Kudus napok bokong ngecohi sampean kurang ajar to mboten rancingan Iya toh. kali nyamat murang toto. Iya kali nyamat. Wani gegabah nyuwiyah dhumateng panjenengan. Aku wong tuwa. Ing atase anak ngundamana dhateng tiyang sepuh pungkasane kali nyamat ipat-ipat banjur kesah ngecoki dhumateng panjenengan. Wonten iku lho. Wes. Nyuwun Mengko lek adus. kalau cangkai. Aja. Mboten trimo rasane. Haryo penangsang. Tau. Jablen blomantiamu. Ana tembung Sura Sudira jayaning ramrat lebur dening pangestuti. Ratu kali nyamat kae wanita. Lamun seliramu bakal musuh marang kali nyamat. Yen menang ora kondang. Lek kalah misi-misini kae wong wedok aja seliramu. Lah gunane apa? Bocah-bocah sore iki gunane apa? Gerusak-gerusuk. Ono. Maju. Ayo! Dingo. Lawat setan kober tampano. Tawani! Tungkanen Kang Mas hadirin lan Kang Bok Kalyamat. Lamun ketemu tantunen abot pajang opo abot jipak. Lamun Kang Bok Kalyamat lan Kang Mas hadirin abot pajang. Titih Ripto Doli Jemono. Nanging menawa Sunan hadirin lan Kalyamat
mergo diwacang. Ampun jaluk hadirin kali nyamat paten dulu sendi kosong. Anak lanang aneng anung kita pinter. Bareng bangsul modering Jipang Panulan garanti tekani ucap-ucap. Hati-hati tidak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Daun. Kali Jipang Aryo penangsa jagone Sultan Kudus bakal kelakon dadi sultan lan dadi raja